ora mlebu rene. Maksudnya anu pemirsa kan diingi kan ning nggone healing keleh ya. Dijak Mak Besti. Terus diingi ya mau tak kakno tok ngono mulih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi kembali. Langsung disambut dengan kabar gembira. Mbak Lina iku lho sebelah anyar ngono ya Duk ya saiki. Kabeh sebelah kuwi le. Kerdus. Oh gak, kok sebelah kerdus piye le? Omahe Mbak Lina ku lho, mah warung ngene iki lho, dhuwurane ngene iki lho. Seng-sengane baru. Oh nek Pak Silo gawe lawange repa. Nyoh ibu tak sing kerja timbang awakmu ora nggo ndengi pemirsa telingane wis tak gawe ning gone Pak Bidan, Bu Bidan. Nyoh saiki genteni ibu tak bekerja keras hari ini. Padahal hari ini ki rasane awakku yo greges karena tuntutan golek settingan awake greges harus tetap semangat. Oh iki. Apa iki? Harus tetap semangat. Tentang tambalane untuk coplok pemirsa. Tak syuting ya, Bu. Ya wis syuting. Enake ibu yang disyuting ibu. Bu, aku jungok kene ya iso cetak. Ndak roh aku. Yo wong le. Semoga-moga pada sehat iki pemirsa ndusung batuk pilek ra karo-karoan. Ndek ini anake sapa Bu sing kenceplong? Pas aku dijak Mak Dames ka lho. Kecemplung oh Ferry to. Ferry kandhane ngayal. Padha karo Intan, gak usah ngono. Intan yo ape melu mluwayu kok. Terus tak tuwarek. Lah kae Bu. Ferry anake mak ngetini kan wis do mlayu rono kosek tan bareng ibu. Nek Intan tak colno langsung ning laut, Intan langsung nang tengah. Soale iki beda lho Tan antara kolam renang gone Pak Hadi karo laut. Intan semakin mentengah nek Intan gak iso renang nek kegawa arus piye? Arus gak roh to? Arus ki kaya ombak lho. Intan nek digawa ngene piye? Ibu yo ora iso renang sik. Sing iso renang Repa ya, Bu. Sawah. Repa. Ibu gak iso. Makane piye lho Bu? Ombake iki dhuwur ta, ombake gedhe. Gak mbiduki ya, Bu kuwi. Ya gak lah, wong Intan yo metu dhewe nek ora mbiduki to. Dienggo apa lah mbiduki? Wong trek kenyataane dene ombake gedhe tenan. Terus jek diparingi keselamatan alhamdulillah. Apa nyindi lah para emrono jane kok. Bu, Intan gak boleh ngono neh wis tak omong. Nek nyeluk ibu Bu Yuni tidak Bu Yuni. Tenan mulai saiki ibu tak tegasi. Wis aku nek geneman saiki sing tegas. Biasanya kan Intan gak bareng ngono ya, kuwi jelek. Saiki gak. Intan gak bareng ngono. Kuwi nyeluk pitik. Nek nyeluk ibu ya Bu ngono. Bu. Iki lho, aku tak golek kluwek enek kertas muga-muga. Endi? Gone Mbak Nana muga-muga ning kluwek. Wes pateni sik. Langsung cus ya, cus. Iki sing kanggone mbahnya ndek ini lho. Ketok, Bu. Ketok Bu Ibu. Dikek mbahnya malah siji iki ndang mateng Tan, delok ah. Iki dadi mateng Tan. Mbahnya. Iki kan Mbah. mateng lan. Rubah keterak angin. Rencana cuman cekere wis tak pemirsa. Cekere wis di
dibrobosi. Dikei tumbar, bawang, godhong salam, ulah. Digodhog terus banyune diguwak. Kuwi aku nek ngarani dihalupi utawa dibrobosi. Oh, alah ngono. Kates. Di sayur ireng. Nganggo kluwek, Nduk. Iki ala-ala ibu ya. Kok nek dene gak podo mbek ini Bu kurang ini ala saya. Ayo kok lombok brambang bawang biasa. Saiki kemiri. Godhong salam. Terus kluweke di tutuki dibukai terus kluweke tak godhog. Ngono pemirsa. Suwi gak masak ireng ya, Duk ya. Kayak ceker apa kepala ya enak. Intan selalu lagu niki ayah kenapa, Dok? Tapi nek dua versi ya. Di matamu masih terlihat nana peristiwa. Ayah. Terus yang siji ini pusing piye versi piye ya? Apik pokoknya. Kerinduan. Kurang cedak ora iki katese ketok ora. Ketok. Kerinduan. Bu. Iya. Aku gak iso kok. Nek sing ngene iki digawe manisan yo enak. Oh, katese tipis. Wis pokoke iki katese diisi. Terus dimasak. Mbahmu gawe apa kae? Tak-tok. Oh, wes ngene tok kan? Aku kelihatan. Kelihatan? Ini orang nduk rene. Wes kok kene ae. Wes tak. Ngene. Yes, bar iki langsung belanja. Batu jame yo entek mati. Ning ndi nek tuku? Mbak Nana enek wae batu jam kok. Wes pateni sik, Dok. Cus. Nggih, pemirsa ini kates sing wis bar tak apa mau tak oceki. Iki tak rebus sebentar nggih, banyune dibuak. Walah. Perute puweri Intan pas wis bar sarapan isuk mau. Aku ki walah ngantek yamene urung maem popo wis ngantek jam 11 kok. Wis sampai jam 11 pemirsa iki. Heeh. Wis maem sak anune yo apa ya, Nduk? Iki aku. Oh iya. Ana kluwek, batu jam. Manek ceker barang, lombok. Laos kencur. Cikalan. Hari ini bakule tempe libur. Mas Pras gak jualan, jarene anake rondok anget apa piye. Wis tak mam ngene, wis pemirsa. Karo iki ora nek tempe. Untungnya Intan gak wis bar maem, dadine aku gak di neroni. Oh gak dironi. Iku langsung dibuak ya. Dibrabasi aku tak nutuki kluwek dikit nggih. Ya Nduk ya. Kluweke Rasane sampe kene. Iya. Kluweke digone njaba nek tak tutukane. Nah. Kluweke tak tutukane dhisik. Mbah kuwi tripote rondok piye. Tadi pergi. Media. Nutuki apa jenenge kluwek. Bumbunya kan. Tempat sampah mana? Hah? Tempat sampahnya. Tempat sampah? Nang jero ya, Duk. Iki bagus. Ki engko digodhog, Duk, kluweknya. Iku rupane ijo. Hitam. Hitam.
Sing ijo piring. Sing ijo piringnya ijo warnane. Coklat. Warnane coklat. Nek cek mentah. Coklat. Tukunane Mbak Nanas ning dine Ibu kan tuku Mbak Nanas. Iya. Mangkane entan. Oh. Gosok gigi ki aja bianter. Sithik-sithik. Tek protol pemirsa, tambalane iki protol. Bu, sithik-sithik ya. Ya sesuai. Ya bukan masalahku ini sithik-sithik. Maksudnya ki paling entar nek nganu nih sikat gigi kebiyen. Ambune seger kok. Apa keluar ta? Tak ambu. Iya. Kalau mau plastik tak gua Ibu. Apa tadi? Plastik. Iya. Keluar. Langsung kena tanganem lho ya, Bang. Iya. Minggu malahan. Awas kena tanganem. Iya, Duk. Kena tangan ya. Angel ya, Duk, tan. Majah mendarat Endi? ning gone Mati. wong sing kapundhut. 7 harinya apa? Iya paling. Aku mah ngerasa latek ning Bundopo. Pak Silo nih dandani pintu gone Repa. Repa. Yes. Tak tunggu ning gini, Bu. Iya. Maaf ya hari ini tidak ada tempe ya. Tak apa-apa. Gak apa-apa. Tak apa-apa. Besok ada. Besok ada. Tak apa-apa. Besok. Ya sih ini iki, Dok, carane. Aku Bu tanganem Bu iki besok. Kak. Yo hati-hati ya. Kalau kayak gini kena tinggal masak apa jenenge botok ireng. Jadi kelopone diparut dibumbu terus dikasih apa ngene iki nek tinggal mojoki sawah pemirsa. Iki botoke rupane ireng. Botok bumbu nek ngarani. Wes saiki ae ya, gak usah ireng-ireng tenanan ya, Dek ya. Oh, wes sakmene ae. Oke, terus digodhog. Ndak iki jeki. Cek setinggo sesuk wis ireng iki koko. Gak ora Bu kabehno ya Bu. Ojo pahit kok nek akeh. Oh, pahit. Pahit lagi. Pahit lagi lah. Iya, ngene wis tak tambahi siji lagi. Wes. Kita godhog bersama lombok. Wes ngono tok. Ketak uleke. Muncul. Wes. Oke. Boleh wae gimana ki, Mang? Dadi kakean ki ngono, kok rupane wireng ngono. Lu dadi rupane ireng. Pun, siap. Iki bungku masak apa ki sesuk? Ya sok-sok neh bojoku masak apa lah iki ngene. Oke. Saya cus. Cus. Lho lah nek Mang ibu wis gremengake mau urung mbok pencet. Gong lali. Walah yo. Yes enek tumbar, enek kencur, enek jinten, kemiri, brambang bawang. Betul. Iki Mang kluwek karo lombok dadi siji tak Ampune seger Bu. iya le. Gula. Jinten, gula uyah. Betul. 100. 100. Iki cakere ya wis tak alupi kene godhong salam, tomat, laos engko digeprek. Wis rada mundur. Iki Bu tak shorting guys. Shortingan iki. Kirane ora ketok gambare rada mundur. Kan awakmu kadang white gak roh lah. Kalau white iki gak halus mending mundur. Bu ngene ya. Mbok yo gak roh kamera mburi Bu tak roh. Kamera depan yo.
Wes ngene terus Oh, Bu, tak wet, Bu. Aku goda kok tak wet tok. mbok wet piye delok mbok wet iki piye? Delok lah, bener kue. Oh iya diwet tenan. Iya bener. Iya bener Nduk. Ya. Ya. Aku diajari Mbak Indah kok. Oh iya dia cari Mbak Indah. Tan nek Diwet kuwi gambare ketok. tan apa HP-ne Mbak Indah tak wet yo, Mbak. Iya, ngono Ibu. Ini lho Tun carane tuh nek gak ketok Diwet, heeh. iki langsung dadi siji ngene Nduk. HP-ne Mbak Indah kan besar. Besar sak piro sak TV? Ora, iPhone. Mbak Indah kan tuku iPhone nah. Kuwi dikokno Mas Dimas. Dienggo kerja Nduk. Heeh. Pokoknya sesuai dengan fungsinya dienggo makarya. Golek rezeki, nggo keluarga. Wes ngene terus diulek Nduk. Sudah terus kita gosok. Oke pemirsa. Langsung jos ya ki ya. Senjut. Cus. Terus digosok Nduk. Ya. Gosok ngene. Betul 100. Harum. Boleh digulai buat gitu ya. Dan jos Sing resik. Nek masak kudu resik. agak resik kininya. Ibuku pengen sing Alah, dhewe apa. Brengos yo digowo ning gone lek nyantol le dicukurno. Oh. Ini terus iki cekere yo masuk. Dan Tambah manis. Oke, tambah merasuk bumbune. Betul 100. Ini. Betul 100. Salah siji 90, salah loro 80. Ngono ya, Tan? Betul 100. Ibu tak syuting, guys. Berarti udah sampai harum, Bro. Harum terus baru dimasukkan ke dalam KTC iki mau. Terakhir kayak penyedap secukupnya. Terus lagi santannya masuk. Hati kan? Oke, Terus besok bakdo duhur pengajian Ibu Hajah Nur Rohmatin saking Semarang. Iku sing mengadakan giliran Nduk Fatayat Nahdlatul Ulama Kendilan sih. Engko mungkin gaduh ya beda. Engko desa-desa yang lain sing pite. Ya gak diundang ya datang leh. Oh, aku pengajian umum. Maksudnya sing dapat undangan kan Pak Utoyo. Sing atas soalnya. Sing dapat undangan kan Pak Utoyo. ya Bapak Utoyo, Bapak Pri sebagai Pak Polisi, ngono. Oh, stop. Nek Ibu sebagai warga biasa ya gak usah diundang saiki kuwabe sak desa dikai undangan ki ya gawe undangane aki. Seumpama BPD ya kepada ketua BPD beserta anggota. Kuwi dadi wis ketua mbek anggotane kabeh wis ngono, gak terus anggotane dikai sisi-sisi biasane gak, Dok. Biasane nek undangan ngono. Nah, ini pemirsa sampun dadi nggih. Jangan gethik kates campur ceker, nggih. Piye, Bang? Jangan gethik kates campur ceker. Wis ngono tok, ora enek pantune, ora enek terusane. Monggo dicobi, diincipi nggih Tan nggih. Ini pemirsa sing request, Bu, jangan gethik kates, Bu. Lah niki sampun saya laksanakan. Jukuk sendok, guys. Jukuk sendok, guys. Monggo benjing bakdo duhur untuk warga sekitar Sambong dan sekitarnya menghadiri pengajian
Ibu Nyai Hajah Nur Rohmatin saking Semarang. Demikian guys konten hari ini, doa terbaik untuk jenengan semua, semoga yang sakit yang paringi sembuh. Untuk pejuang garis dua semoga nanti diberikan momo yang saleh-salehah ya. Kami pamit dulu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye rasanya kok icap-icap terus? Nah, enak ya. Oke, sip. Bro, mata lagi. Sip. Enak ibu rasanya. Enak tuh. Tapi pedes sih. Pedes. Iso ditambahi lagi kloke, tapi aku seneng ini ki mondo-mondo ini ki. Engko ireng dhewe kok. Cus.